Salam saking Bunda Tessa. Ye sepisan malih Bunda Tessa. Kintun salam dumateng Ayah Tessa. Monggo ayo makan ngadeg kabeh. Heeh. Nek kerja nyambi delok tayub. Heeh, ben gaspal. Hae. Ayah Tessa. Menika saking Bunda Tessa. Pak Pri, Bu Pri Durung matur suwun. Suguhane tak tekno. Nek ijik sing enek cekere mung aja ditekno. Tak kene lawo. Berangkat durung gede ambek ten paiten petas-petos. Kowe iki bojone priya. Tutulan pemopeng mitir anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mintlok ning apang gegancangan tak rinde saka katungan sarwi ngoceh dheweke ngalih pensoan wela kae tak suwun ojo ngece podha kuning agawe pikirku pose kacau-kacau celeret ireng tak sawang tambah manis manis bepoe ibu bunga pri yen takon dadi judune ora bakal ati buka kiwang riyang masa yen si podang andutut ati kepranan Ku
sawah curug elak kejo kira kembang apa kembang belimbing aku seneng kembang belimbing ayo po jok sing ngiling marang Gusti Kammo paring ditandur Tegal Juruk Dela Kejo kira kembang apa kembang menur aku senang kembang manur ayo tidak jujur supaya